Balik. Aku isin lho delok pakai delok ini. Balik ya, Ton. Hah, jan wong iki. Junjung nek kursi gitu kan madeng pegel aku. Ya Allah wong kok anak koyo ngono lah aku iki pengen karo Besti lho. Besti pae asu apa balik, Ton. Balik, Ton. Astagfirullahaladzim, anak iki. Balik, Ton. Ayo balik. Engko sik to, Pak. Aku ora penak karo kanca-kancaku ki lho, Pak. Balik, Ton. Ya Allah, Pak. Iki sapi. Kalau gak mateng kan aku gak mangan bareng-bareng Sapi maghrib. kok pakane kowe ora Ya Allah, sapi ki ya engko lho, Pak. Balik. Astagfirullah, Pak. Oh, ya Allah. Balik. Kok lanang kok koyo ngene lho, ya Allah. Balik cepet. Ya wong kok ora sabaran lho. Ya aku ki isin lho nek wong-wong ke mau nek kanca-kancaku mbok ketak-ketaki Lah kowe wayahe ngarep dhisik mau. Yo, Sapine diurusi kan dhisik. sing pakane to wong kok. Nek arep bulan ki sapine diurusi dhisik. Yo sampean lo iso ngapa tidak aku. Wong kene balik dolan nak golek. Alah ngene iki isin karo kanca-kanca kae. Oh. Wong kok Sampean kuwi sing jengkel nih. jengkel-jengkel. Aku isin ngene iki. Kadung urunan aku urunan dhuwit pisan. Napa wis urunan.